Mangan siji loro yo. Mangan akeh yo ora lho. Karo mang akeh sisan ya. Kalau kok pengen apa ya? Siap mang. Jeruat rempelong ora ana sing mangan put. Gue man yo tak pangan. Iku ada nek minta akeh. Ati dede sing mangan. Tak pangan akeh iki. Sayang ya, pangan itu lagi ya. Jadi iki apa seragam ya alhamdulillah bareng ya. Das dulu lah, Mo. Aku mendes dulu enak tau. Oh ya sempor daging iku kaya sing jero-jero iku loro iki. Wong adol pitik nang anuku wong liwat tek bakul regane padha wae. Ya le. Baru lima. Baru lima. Lima. Lho wong liwat ya semono bakul ya. Kilo, Mas tapi ya. Ditinggal kok 3.000. Kilo ya kok njaluk daging njaluk apa? Coba itu kok asal niku as. Sing iku nang lampu merah iku. Tak kira pitik sing Gede-gede ya, pitik ya, abang kok murah men 3.000. Gone Rina kok masuk ke orang. Enggak. Saya orang gone rino bloko nang ndi ya sih. Beda. Iya tak. Pitik tok pitik 5. Dan ini aku nang bakal cawe iku lah bakal cawe ngomong lah. Mau tak bibite sih. Lah aku kok nang Facebook. Agak kayak pitik itu. Ora rino bloko sing aso swidan. Nek Malam lebaran lo. Nek wis ketemu rego swidan Kurang sehari ya sehari nek yo posone ya. Kayak aku. Oh, Mbak Yanti, Mbak Erina. Wis timbalan yo. Sepi lur, ora ana wong lanang, ana wong lanang siji bloko iki. Ayo kok Wedoan kabeh. Pamene kok ngene. Mau nanya siji berebutan lho. Mbak Peok. Awak jenenge wong kan. Kowe diapakno tek peok? Kamu kok rebutan kok peok aku. Rebutan opo? Gantian. Gantian opo? Wah, rumah sama opo no